Yesaya 59 Abdine Allah. Abdine Allah dadi pepadang ing tengahé bangsa-bangsa. Sakae bangsa-bangsa sing adoh padha rungokno dawuhku. Allah nimbali aku dadi abdine wiwit aku isih ana ing guwa garbane ibuku. Tembungku didamel landhep kaya pedhang. Astane Allah piyambak ngayomi aku. Aku didamel kaya panah sing ampuh lan tansah cemawis. Pangandikane marang aku, Israel, kowe kuwi abdiku. Marga saka kowe asmaku bakal kaluhurake dening wong akeh. Aku munjuk mangkene. Kawula nyambut damel nanging boten wonten asilipun. Kawula ngatok karosan nanging tanpa damel. Ewa semono aku njagakake pangeran sing bakal mbelani perkaraku. Panjenengane bakal paring asiling kangelanku. Aku ditimbali dening pangeran dadi abdine sadurunge aku lair. Didhawuhi ngulihake lan nglumpukake Israel, umate sing sumebar. Aku kajen ana ing ngarsane Allah lan panjenengane dadi atuking karosanku. Pangandikane pangeran marang aku mangkene, kowe bakal tak paringi kewajiban sing luwih luhur. Ora mung bangun bangsa Israel sing isih urip wae, nanging kowe iya bakal tak dadekake obore bangsa-bangsa supaya salumahing bumi bakal nampa karahayon. Panebuse Israel, Allah kang Maha Suci ngendika marang abdine sing disepelekake banget lan digetingi dening para bangsa, dianggep wong pidak pedaraan. Raja-raja sing nyawang panggawemu banjur bakal padha ngadeg ngurmati. Para panggede bakal padha sujud ngurmati kowe. Kelakone kuwi kabeh ora liya marga Allah piyambak sing milih abdine Alahe Israel kang Maha Suci netepi prasetyane pambangune Yerusalem. Pangandaning Allah marang umate mangkene, yen wis tekan dinane anggonku ngluwari kowe, aku bakal ngetingalake sih kadarmanku marang kowe lan njurungi pasambatmu. Kowe bakal dak reksa lan dak ayomi. Lan lantaran kowe aku bakal gawe perjanjian karo umat kabeh. Aku bakal ngulihake kowe menyang tanahmu sing saiki bro ora digarap. Para wong tawanan bakal dak kandhani padha metuwa lan wong-wong sing ana ing petengan padha metuwa menyang padangan. Sanajan ing gunung sing gundul padha ora kekurangan, merga ing saklakune tansah disediani pangan. Bakal padha ora keluwen lan kasatan ing saklawase. Panasing srengenge lan segara wedi bakal ora gawe cilakane, merga bakal padha direksa dening panjenengane sing welas asih, sing bakal nuntun marang petuking banyu. Aku bakal yoso dalan gedhe trabas gunung-gunung lan ngrata dalan-dalan sing bakal diambah dening umatku. Umatku bakal teka saka panggonane sing adoh-adoh, saka lar lan saka kulon, sarta saka aswan ing kidul. Langit lan bumi padha surak-suraka, gunung-gunung padha bungah-bungah lan memujiyo. Pangeran bakal nglipur umate, panjenengane bakal maringi piwalas marang umate sing nandhang kasangsaran. Nanging umat sing manggon ing Yerusalem padha kandha mangkene. Aku wis padha ditilar dening Allah. Allah wis kesupen karo kita. Mulane pangeran nuli paring wangsulan. Apa ibu bisa lali karo bayine lan ora nresnani anak sing dilairake? Sanajan ibu tega karo anake, nanging aku ora bakal tega karo kowe. Yerusalem, aku bakal ora lali karo kowe.
jenengmu dak tulis ana ing epek-epek ing tanganku. Wong sing arep bangun kowe bakal enggal padha teka, lan sing arep ngrusak kowe bakal padha lunga. Delengen kedadian-kedadian sing ana ing kiwa tengenmu, wong-wongmu wis padha nglumpuk arep padha mulih demi aku, Allah kang gesang. Temenan atimu bakal mongkok nyawang wong-wongmu kaya penganten wadon sing mongkok atine nyawang rerenggane emas lan inten. Tanahmu sing biyen rupa gemburan lan sepi nyenyet saiki bakal ora nyukupi kanggo manggon wong-wong sing padha teka ing kono. Wong-wong sing biyen ngrusak tanahmu bakal kabuang saka kono. Wong-wong sing lair ing pambuangan bakal padha kandha karo kowe mangkene. Panggonan iki sesak temen, kita butuh panggonan sing luwih omber. Kowe batin mangkene, sapa sing anake semono akeh kanggo aku? Mongko anakku wis padha mati, lan aku wis ora bisa duwe anak maneh. Aku dadi wong bandangan lan nglambrang mrana mrene. Sapa to sing gedhekake bocah-bocah kuwi? Aku ora wis ijen. Saka endi tekane bocah-bocah mau? Pangandikane Allah kang maha kuwasa mangkene, aku bakal paring pratandha marang para bangsa lan bakal padha ngeterake mulih anakmu. Anak-anakmu lanang bakal digendong lan anak-anakmu wadon bakal dipanggul. Para raja bakal ngrengkuh kowe kaya putrane. Para paramesari bakal padha gendong anakmu, bakal padha sujud sungkem ing ngarepmu lan kanthi andhap asor padha ngurmati kowe. Mula kowe bakal padha ngerti yen aku iki pangeran. Samono uga sakehing wong sing njagakake pitulunganku bakal ora kawinangan. Wong apa bisa ngrebut barang sing dilayah tentara? Sapa sing bisa ngluwari tawanan wong sing kuwasa? Ya semono pangeran ngendika. Mongko iya kaya mangkono kang bakal kelakon. Rayane musuh bakal karebut maneh lan tawanane wong kuwasa bakal diluwari. Aku bakal nglawan wong sing kelawan kowe lan bakal ngluwari anak-anakmu. Wong-wong sing nganiaya kowe bakal paten-patenan dhewe lan saka nepsune bakal padha ngamuk gawe pepati. Saben bangsa banjur padha bakal weruh yen aku iki Allah sing mitulungi lan sing ngluwari kowe. Bakal padha ngerti yen aku iki Allah Israel kang maha kuwasa. Yesaya bab 50. Pangeran ngendika mangkene, apa kok kira aku nundung kowe kaya carane wong lanang nundung bojone? Yen to mangkono endi layange pegat? Apa kok kira kowe dak dol ana ing pambuangan kaya wong sing ngedol anake dadi batur tukon? Ora. Anggonmu kabuang kuwi merga saka dosa-dosamu. Kuwi katundung marga saka anggonmu nerak dawuh-dawuhku. Yogene umatku ora merduli nalika arep dak luwari, yogene ora mangsuli nalika dak timbali. Apa aku dianggep ora kuwasa mitulungi? Aku bisa ngasatake segara lan kali-kali bisa dak walik dadi segara wedi sarana dawuhku. Nganti iwak sing ana ing kono padha mati kasatan banyu. Kono padha mati kasatan banyu, langit bisa dak sandangi ireng kaya wong sing lagi kepaten. Pambangun turute abdine Allah. Pangeran kang maha kuwasa wis ndhawuhake marang aku perkara sing kudu dak wartakake, supaya aku bisa ngawatake atine wong sing lesu. Saben esuk aku didhawuhi ngrungokake karo bungah apa sing bakal dak wedharake marang aku. Aku diparingi pangerten lan panjenengane ora dak tampik utawa dak singkur. Gegerku dak ulungake marang wong sing ngebuki aku lan wong sing ngino aku ora dak kon meneng. Jenggotku dak ulungake marang sing njabuti lan raiku dak ulungake marang sing ngidoni. Pamoyoke wong-wong mau ora gawe larane atiku, margo aku dikuatake dening Allah. Atiku tatak mula kuat nadai cak panggawene wong-wong mau. Aku
ngerti yen aku bakal ora kewirangan. Awit Allah celak karo aku lan panjenengane bakal mbuktekake yen aku ora salah. Sapa sing wani gugat marang aku? Hayo padha laporan ana ing pangadilan. Karepen wong kuwi ngajokake pandakwane. Allah kang Maha Kuwasa piyambak sing mbelani aku. Mula sapa sing bakal mbuktekake panrakku? Wong sing padha gugat aku bakal sirna kabeh. Bakal padha musnah kaya sandangan sing dipangan renget. Sapa kancamu sing ngabekti marang Allah lan bangun turut marang pangandikane abdine? Samasa ngambah dalan sing peteng ndedeg pisan. Pracaya marang Allah lan sumendya marang panjenengane. Sapa sedulurmu sing rancang gawe piyala marang kalian? Bakal katumpes dening rancangane dhewe. Allah piyambak sing bakal ndadekake kuwi mau kelakon. Mula bakal nandhang sangsara. Yesaya bab 51 panglipur kanggo Yerusalem. Pangeran ngendika mangkene, padha ngrungokno aku. Saking wong sing kepengin slamet, sing padha marang aku nyuwun pitulungan. Padha nyawango gunung karang asalmu katatah lan luwangan asalmu kaduduk. Nyawango marang Abraham leluhurmu lan marang Sarah sing nurunake kowe. Abraham kuwi dak timbali nalika durung duwe anak lan nuli diberkahi dak paringi turun akeh. Aku bakal paring kawelasan marang Yerusalem, marang sakai wong sing manggon ana ing kono. Sanajan tanahe kuwi kaya ora sampun, nanging bakal dak dadekake penamanan kaya petamanan ing Eden. Ning kono bakal ana kabungan apa dene kidung lan puji syukur kunjuk marang aku. Umatku, rungokno pangandikaku. Aku bakal paring piwulang marang para bangsa, dawuhku bakal dadi pepadang. Aku bakal enggal rawuh lan ngentas wong-wong mau. Sedih longkas aku bakal ngetinggalake kaluhuranku. Aku dhewe bakal ngereh para bangsa. Bangsa-bangsa adoh wis ngenteni rawuhku, padha nganti-anti aku supaya padha tak slametake. Tumenga marang langit lan nyawango bumi. Saking langit bakal musna kaya kukus. Bumi bakal luas kaya arit lan wong isine bumi bakal padha mati kaya lemut. Nanging pangluaraning peparingku bakal langgeng salawase. Kamaranganku ora bakal batal. Rungokno dawuhku, wong sing kulino nglakoni bebeneran. Rungokno swaraku sing atine nampa dawuhku. Aja wedi menawa dicacat ing wong lan aja kaget menawa diolo-olo. Kabeh kuwi bakal sirna kaya sandangan sing dipangan renget. Nanging karahayon paparingku tanpa kasan lan pangluaranku lestari turun tumurun. Duh Allah, mugi kersa jumeneng lan mitulungi kawula. Kersa ngagem panguwasa paduka lan paring pitulungan kados rumiyin ing jamanipun para leluhur. Menapa sanes paduka ingkang nugel-nugel Rahab naga seganten menika? Menapa sanes paduka ingkang ngasataken seganten ngantos dados mergi ingkang kenging kaambah. Nanging para tiyang ingkang paduka pitulungi, tiyang ingkang paduka wilujengaken menika badhe dumugi ing Yerusalem kanthi bingah. Kalian memuji lan sorak-sorak, pulatanipun bingar kana nampi kabingahan langgeng. Badhe luar salaminipun saking kasihan lan kaprihatosan. Pangandikane pangeran mangkene, aku sing paring kakuwatan marang kowe. Ya gene kowe kok wedi karo manungsa sing bakal mati. Manungsa ora prasasat suket garing. Apa kowe lali karo pangeran sing nitahake kowe, sing menteng langit lan masang pondasing bumi? Ya gene kowe sedina muput gemeter wedi karo wong sing igit-igit arep nganiaya lan arep numpes kowe. Pangancame bakal ora kagepok awakmu. Sakae wong sing dikunjara bakal enggal diluwari. Bakal padha kaparingan umur dawa lan dicukupi kabutuhane pangane.
Aku iki pangeran Allahmu sing nguber segara nganti ombake gumuruh. Asmaku Allah kang maha kuwasa. Aku sing menteng langit lan masang pondasining bumi. Aku ngendika marang Yerusalem, kowe kuwi umatku. Kowe tak paringi piwulangku lan dak ayomi kang nganggo astaku. Kasangsaran Yerusalem wis rampung. Yerusalem, tangiyo, gumbere gao lan ngadeka. Kowe wis ngombe tuwung pagumane Allah. Wis kok ombe nganti entek lan kuwi njalari lakumu semboyongan. Monggo ora ana wong sing nuntun kowe. Ora ana ing antaramu sing nyandak tanganmu lan gandeng kowe. Kowe wis nampani kasusahan tumpuk undung. Tanahmu rusak merga dening perang lan wong-wong padha mati kaliren. Mongko ora ana sing nglipur kowe. Ing saben pojoke lurung wong-wongmu padha kelenger merga awake wis lemes banget. Kaya kidang sing klebu ing jaringe wong bebedak mangkono anggone padha ngrasakake panasing paukumaning pangeran. Wong Yerusalem sing nandhang sakat, kowe sing padha mlaku semboyongan kaya wong mendem. Pangeran Allahmu ngayomi kowe lan ngendika, tuwung kasangsaran kuwi saiki dak sikirake. Tuwung sing tak paringake marang kowe merga saka dukaku. Tuwung kuwi wis ora susah kok ombe. Tuwung ki isi anggur sing marakake kowe mendem. Tuwung mau bakal tak paringake wong sing nganiaya marang kowe marga njalari kowe padha kelimpangan ana ing dalan-dalan lan diidak-idak kaya larahan. Kitab Yesaya bab 50. Gusti Allah nyelametake Yerusalem. Yerusalem tangiyo, tangiyo, dadiya kuat lan santosa maneh, kaya nganggo sandanganmu sing bergas. Wong kafir bakal ora mlebu ing gapuramu meneh. Yerusalem, madega dadi negara merdika. Kebutna lebumu lan lungguha ing palenggahanmu. Uculna belenggumu, tanganmu. Wong sing padha dikunjara ana ing Sion. Pangandikane Allah marang umate mangkene, nalika kowe dadi batur tukon, kowe ora didol. Semono uga bareng saiki kowe mardika, kowe ora dituku. Nalika kowe lunga menyang tanah Mesir lan dadi wong neneka, kuwi metu saka karepmu dhewe. Kowe banjur ditawan lan digawa lunga dening wong Asyur. Wong mau ora bayar apa-apa kanggo nuku kowe. Mangkono saiki sing saiki kelakon ing Babel. Kowe ditawan ora dituku dening Babel. Sing ngereh kowe padha umuk lan ngololo marang aku. Bakal tekan wektune kowe padha ngerti yen aku iki Allah lan medharake prakara iki marang kowe. Iba oleh nyenengake tekane wong sing nggawa pawarta katentreman sing bungahake. Tekane wong mau nasak gunung-gunung kandhane. Allahmu jumeneng raja. Wong sing padha jaga ing kutha banjur padha surak-surak saka bungahe. Padha ndeleng saka cedhakan yen Allah kundur menyang Sion. Yerusalem, kutha sing wis dadi gemuran. Giyak-giyaka merga saka bungah, sebab pangeran bakal mitulungi kowe lan nglipur marang umate. Allah bakal ngagem panguasane kang suci kanggo nyelametake umate, lan para bangsa bakal padha weruh kabeh metuwa saka Babel. Sakehe wong sing padha mikul prabote padalemane Allah. Aja ndemek barang sing najis, jaganen kasucianmu lan mangkato. Saiki kowe ora perlu kesusu budal lan kowe ora perlu ngarah supaya bisa uwal saka mungsuhmu. Pangeran Allahmu bakal ngirit lakumu lan nyampingi kowe ing ngarep lan ing
mburimu. Abdine Allah kang nandhang sangsara bakal kaluhurake. Pangandikane pangeran mangkene, abdiku bakal ngramungake kewajibane kanthi sampurna. Mulane bakal nampa kaurmatan gedhe. Wong sing nyandang padha kaget banget. Saking rusaking rupane nganti ora memper menungso. Nanging saiki bangsa-bangsa bakal padha gumun. Lan raja-raja bakal padha delek-delek kami tenggengen nyawang marang panjenengane. Bakal padha ngerti lan ngerti prakara sing durung tau disipati. Kitab Yesaya 53. Wangsulane umate Allah. Sapa sing ngandel karo kabar sing kita rungu? Lan sapa sing ngerti yen kuwi kabeh pakaryane Allah. Wis dadi kersane Allah yen abdine tukul kaya solor sing tuwuh ana ing lemah garing. Ora kagungan derajat utawa pangkat sing pinunjul utawa rupa sing neng semake ati kita. Pasemone sethithik wae ora ana sing marakake kita kasengsem marang panjenengane. Panjenengane kita singkang-singkang lan kita tampik. Anggone dipiloro ora leren-leren lan kasangsarane ora entek-entek. Ora ana wong sing tegel ndelengake. Mulane kita disepelekake lan ora kita ajeni. Mongko sejatine kasangsaran sing disandang mau kasangsaran kita. Lan piloro sing dirasakake kuwi kanggo kita. Nanging kita ngarani panjenengane kena walate Gusti Allah. Satemene anggone ditatoni kuwi marga saka dosa kita lan marga saka piyala kita panjenengane digebaki. Paukuman sing disandang ing sarirane kuwi sing nekake keselamatan kita lan bilur-bilur kuwi sing marasake kita. Kita kabeh iki kaya wedhus sing ketriwal. Saben wong lakune nuruti karepe dhewe. Nanging paukuman sing sejatine kanggo kita kuwi ditimpahake dening Allah marang panjenengane. Panjenengane dipiloro ya semono, dibetahake tanpa nglawan, tanpa ngresula, kaya wedhus sing arep disembelih. Mangkono anggone kendel ora ngendika sak kecapo. Panjenengan dicepeng, kaukum lan disedani. Mongko ora ana sing peduli marang nasibe. Panjenengan disedani marga saka dosane umate. Sedani pinesti awor karo wong ala, nanging layone disarekake ing kuburane wong sugih. Marga ora tau nindakake piyala lan ora tau goroh. Pangandikane pangeran, anggone nandhang sangsara kuwi saka kersane Allah. Sedane kuwi minangka kurban kanggo nebus dosa, supaya wong dosa oleh pangapura. Srana mangkono bakal ningali anak turune. Marga kaparingan panjang yuswa lan marga saka panjenengane karsane pangeran kelampahan. Sawise nandhang sangsara panjenengane bakal ngalami kabungahan. Panjenengane bakal pirsa yen kang sasarane mau ora tanpa guna. Abdiku sing setya kuwi dak kasihi. Panjenengane bakal nanggung paukumane wong akeh lan marga saka panjenengane aku bakal ngapura dosane wong-wong mau. Mulane panjenengane bakal dak paringi kaurmatan lan dak papanake ing antarane para wong luhur sing nyekel panguwasa. Awit wis masrahake nyawane kanggo nebus dosane wong akeh lan rila ngrasakake nasibe wong ala. Kitab Yesaya bab 54. Sih rahmate Gusti Allah marang Israel. Yerusalem, kowe kaya wong wadon sing gabuk, nanging saiki kowe bisa surak-surak kanthi buah. Saiki anakmu luwih akeh tinimbang wong sing ketunggon bojone. Kemahmu jembarno, taline dawakno lan pathok-pathoke kukuhno. Tapel watese tanahmu bakal dilar ngiwa lan nengen.
tanahmu sing biyen dienggoni bangsa-bangsa liya bakal bali marang kowe kabeh. Kutha-kutha sing mau suwung bakal kebak wong meneh. Kowe aja wedi, kowe bakal ora kewirangan maneh lan aja rumangsa asor. Malah kowe bakal lali karo kawirangan sing kok sandang nalika kowe isih enom. Lan lali marang anggonmu ora kajen nalika kowe dadi randha. Kang nitahake kowe kuwi bakal jumeneng kaya gantine bojomu, asemane kasebut pangeran Allah kang Maha Kuwasa. Allah Israel kang Maha Suci bakal mitulungi kowe. Panjenengane kuwi Allahe wong saklumahing bumi. Israel, kowe kaya wong wadon kang ditinggal bojone jaka lara. Mulane atimu semplah. Nanging kowe saiki ditimbali dening Allah kaya garwa jaka laramu. Panjenengane ngendika, kowe dak tinggal mung sedhela, nanging kowe dak pundhut maneh lan dak tresnani banget. Sakjroning aku ndawahake paukuman, kowe dak tinggal sedhela, nanging aku bakal ngetingalake katresnanku salawase. Mangkono pangendikane pangeran kang mitulungi kowe. Nalika jamane Nuh, aku janji ora bakal ngelep bumi maneh. Saiki aku janjian ora bakal duka karo kowe maneh. Aku ora bakal ngancam lan ngajar kowe maneh. Gunung-gunung lan puntuk-puntuk bakal ngalih saka enggone, nanging katresnanku ora bakal pisah saka kowe. Janjiku marang paring katenteman bakal tak tetepi. Mangkono pangandikane pangeran sing ngasihi kowe. Bakal kedadiane Yerusalem. Pangeran ngendika mangkene, Yerusalem, negara sing kebak kasangsaran lan apes, sing ora duwe wong sing bisa nglipur. Pondasine kutamu bakal dak bangun maneh nganggo watu-watu sing becik. Menara-menaramu bakal dak bangun nganggo watu akik, lan gapura-gapuramu bakal nganggo watu sing mencorong. Umatku bakal dak ulang lan dak paringi karaharjan lan katentreman. Keadilan lan kebenaran bakal gawe sentosamu. Kowe bakal kaadohake saka panindes lan panganiaya. Sapa wae ora dak parengake nglawan marang kowe, lan sapa sing nglawan kowe bakal cilaka. Aku sing nitahake pandhe sing ngububi geni lan gawe gegaman manut kapinterane. Aku kang sing nitahake tentara sing ngempakake gegaman mau kanggo mateni wong. Nanging gegaman sing ditamakake marang kowe bakal ora tedas. Lan sapa sing ndakwa kowe ana ing pengadilane bakal kok tangkis. Aku bakal ngawi para abdiku sing bakal padha tak paringi kaunggulan. Mangkono pangandikane pangeran. Kitab Yesaya bab 50 gangsal. Israel kadhawuhan nampani karaharyon peparinge Allah. Pangandikane pangeran, sakehe wong sing ngelak padha majuwa. Ing kene ana banyu, mreneo. Kowe sing padha ora duwe dhuwit, nggawa gandum lan mangano. Mreneo, njupuk anggur lan susu, kowe ora usah mbayar. Ya kene kowe ngetokake dhuwit kanggo tetuku pangan sing ora margi, ya kene nanjakake opahanmu, mongko kowe tetep ngelih. Rungokno dawuhku lan nglakonana pituturku, mula kowe bakal nampa pangan sing maedhahi. Saiki rungokno umatku lan padha mareka marang aku. Nyedhako aku sarta kowe bakal urip. Aku bakal gawe perjanjian karo kowe lan bakal maringi kowe berkah sing dajanjakake marang Daud. Daud tak dadekake raja ngirit para bangsa, lan lantaran Daud aku nedahake panguwasaku marang bangsa-bangsa mau. Kowe bakal ngundang bangsa-bangsa manca sing biyen ora kenal karo kowe. Nanging saiki bakal padha kemlebut marani kowe, kepengin rukun karo kowe. Aku pangeran Allahmu, Allah Israel kang Maha Suci, bakal ndadekake kabeh mau kelakon. Kowe bakal tak paringi kahormatan lan kemenangan. Padha suwano pangeran mumpung panjenengane kersa disuwani. Sambato marang panjenengane mumpung panjenengane isih cedhak. Wong ala ninggalo kelakuane sing lawas lan ngowahana pangangen-angene. Banjur padha tobato marang pangeran.
Allah kita. Panjenengane kuwi ambek welasan lan gedhe pangapurane. Pangantine pangeran, rancanganku ora kaya rancanganmu lan caraku beda karo caramu. Kaya dhuwure langit anggone ngungkuli bumi, ya semono bedane tumindakku karo panggawimu. Lan rancanganku anggone kinacek karo angen-angenmu. Pangandikaku kaya salju utawa udan sing tiba saka langit nelesi bumi. Jalari tanduran padha tuwuh lan ngasilake winih sing kena disebar lan pangan kanggo mareki wetengmu. Mangkono uga sabdane sing ngendikake bakal ndakake apa sing dak rancang lan nglaksanani sadengah perkara sing dak dawuhake lan sing kudu dilakoni. Kowe bakal budhal saka Babel kanthi bungah, bakal diuntapake lan didongakake slamet tekan tapel watese negara. Gunung-gunung lan puntuk-puntuk bakal padha memuji, apa dene wit-witan bakal padha surak-surak saka bungahe. Wit bros bakal padha tukul minangka ganti eri lan jambu keling dadi lirune kecubung. Kowe bakal dadi pratandha langgeng lan dadi pangeling-eling marang apa kang dak tindak. Tumuruning karahayon lan syarat-syarate. Yesaya bab 56. Umate Allah bakal mengku sakai bangsa. Pangandikane Allah marang umate, padha nglakonana sakrupaning prakara adhedhasar kabeneran lan keadilan. Sebab sedhela engkas aku bakal ngluwari kowe. Aku bakal berkahi wong sing saklawase netepi ora nglirwakake dina Sabat. Aku bakal berkahi wong sing ora nindakake piala. Wong manca sing wis nunggal karo umate Allah aja nganti padha muni, Gusti Allah ora marangake aku ngabekti marang barengan karo kowe. Wong kebiren aja nganti duwe panganggep yen merga saka anggone ora duwe anak, ora kenal dadi umate, ora kena dadi umate Allah. Pangandikane Gusti Allah marang wong sing kaya mangkono mau mangkene. Menawa kowe ngurmati asmaku srana netepi dina Sabat lan menawa kowe nglakoni pagawane sing gawe renaning penggalihku sarta kalawan setya ngugemi janjiku, jenengmu bakal kecathet ana ing padalamanku lan ana ing antarané umatku. Iku luwih becik ketimbang duwe anak lanang utawa wadon. Jenengmu sing bakal lestari dieling-eling ngungkuli wong sing duwe anak putu. Lan pangeran bakal ngendika mangkene marang para wong manca sing dadi umate, sing tresnani lan ngladosi panjenengane sarta sing netepi sabate karo maneh setya karo perjanjiane. Kowe bakal tak irit menyang Sion, gunungku kang suci, lan dak paringi kabungahan ana ing padalamanku. Korban obongan lan korban sembelihanmu bakal padha ketrima ana ing mesbehku. Padalamanku bakal kasebut omah pamujan kanggo para umat kabeh. Pangandikaning Allah kang maha kuwasa sing ngirit umate Israel bali saka pambuangan. Aku wis janji bakal nambahi wong akeh maneh marang umat Israel sing wis tak lumpukake dosane para panggedhene umat Israel. Pangeran ngendika marang bangsa-bangsa manca supaya padha teka kaya kewan alasan lan mangsa umate Allah dawuhe, para pengarep sing kudune ngelekake umatku padha picak, padha ora ngerti apa-apa, padha kaya asu ajak sing ora jegok, mung padha turu lan ngimpi. Pancen padha seneng turu, padha kaya asu gragas sing ora warek-warek. Wong kaya mangkono kok dadi pangon. Apa ora niteni saben wong tumindak sak senenge dhewe lan mburu enake dhewe-dhewe. Ujare mangkene, ayo padha ngombe anggur sak katoke. Sesuk yo mangkene maneh malah ngluwihi dina iki. Yesaya bab 57. Wong mursid tiwas
mongko ora ana sing ngaruhake utawa merduli. Nanging yen wis mati wong mau ora ngalami kasusahan maneh. Wong sing uripe becik padha ngaso nganti tentrem ana ing kubure. Nanging kowe para wong dosa padha maju mrene supaya diadili. Kowe ora luwih becik ketimbang karo tukang sihir, para wong sing padha nyembah brahala lan para sundel. Sapa sing padha kok guyu? Sapa sing kok ece? Kowe padha nyembah brahala kesuburan sarana laku jina sak ngisore wit-wit sing kok anggap kramat. Anak-anakmu kok nggo kurban ana ing guwa-guwa karang ing sak cedhake kali. Saka kali kono kowe njupuk watu klimis banjur kok sembah kok anggap Allah. Kowe ngesokake anggur minangka kurbane. Kowe banjur gawe kurban gandum. Apa kok kira aku seneng karo kuwi mau? Kabeh kowe munggah menyang gunung-gunung saos kurban lan laku jina. Reca-recamu cabul kok dokok ana ing sak mburi lawangmu ngarep. Aku kok singkur. Kowe nyopot sandanganmu lan munggah ing paturonmu karo sundel-sundel sing kok bayar supaya turu karo kowe. Lan ana ing kono kowe ngujo nepsumu. Kowe banjur lunga arep nyembah Dewa Molok karo nggawa lenga wangi lan anggi-anggi sing wangi supaya oleh reca brahala sing kok sembah. Kowe kongkonan wong menyang ngendi-ngendi malah menyang kuburan-kuburane wong mati. Kowe dhewe ora ngitung sayah golek reca liyane. Ya wis ngono kowe ora ngaresula karo muni. Wis cukup semene wae. Mergo kowe duwe panganggep yen reca-reca mau sing njijiki kuwi aweh kekuatan marang kowe nganti kowe ora krasa kesel. Pangandikane pangeran, endi brahala sing kok wedeni nganti kok rewangi nggoroi aku lan lali babar pisan karo aku. Apa anggonmu mari saos panghormatan marang aku mergo aku tekan seprene meneng wae kuwi? Apa kok kira tindakmu kuwi bener? Aku bakal mbebelake kaluputanmu lan brahala-brahalamu bakal ora bisa mitulungi kowe. Yen kowe sesambat njaluk tulung, karben brahala-brahalamu mau mitulungi kowe. Mongko yen keterak angin wae brahala-brahalamu bakal rusak. Nanging sing pracaya karo aku bakal manggon ing tanah kene lan ngabekti marang aku ana ing gunungku kang suci. Gusti Allah banjur paring pitulungan. Pangandikane pangeran, umatku balekno marang aku. Singkirna apa sing ngalang-alangi ana ing dalan sing diambah. Dalane dandanana lan ratanen. Aku iki kang maha luhur, Allah kang maha suci, kang gesang langgeng. Aku lenggah ing swarga sing luhur lan suci, nanging uga dedalem ana ing atine wong sing andhap asor lan nelangsani dosane, supaya aku gedhekake atine lan gugah pangarep-arepe. Umatku tak paringi urip, aku ora bakal tansah ndukani lan ndawahake pahukuman. Anggonku duka marga saka dosane lan aluamae. Mulane dak ajar lan dak tegakake. Nanging umat kuwi wangkal lan gugu karepe dhewe. Aku pirsa kelakuane lan bakal dak benerake. Bakal dak tuntun lan dak tulungi. Sing prihatin bakal tak lipur. Aku nyawisake katentreman kanggo wong sing cedhak lan wong sing adoh. Umatku bakal dak pulihake. Nanging wong ala padha kaya banyu segara sing ombake ora tau meneng lan ngumbulake reget lan endut. Pangandikane pangeran, wong ala ora nemu katentreman. Yesaya bab 58. Poso kang sejati. Pangandikane pangeran, kandhakno sing tenan, sing blak-blakan, kandhakno bab dosa-dosane. Pancen saben dina padha ngabekti marang aku lan kandhane kepengin ngerti dalanku lan netepi dawuh-dawuhku. Padha nyuwun pirsa bab dawuh-dawuh sing adil lan padha seneng sowan ngabekti marang aku. Unjuke, menapa ginanipun kawula sami poso menawi boten paduka gatosaken? Keng menapa paduka boten peduli samasa kula sami nyiksa badan kula? Pangandikane pangeran, sejatine yen kowe padha poso, kowe mung padha mburu butuhmu dhewe lan meres buruh-buruhmu.
Kowe padha poso nanging atimu tetep wangkot. Kowe tukaran lan teman-teman. Apa kok kira posomu sing mangkono kuwi bisa njalari aku? Nggatekake pandunganmu miturut panganggepku poso kuwi nyiksa badanmu sedina mumput, ndingklukake sirah kaya godhonge suket, nganggo sandangan bagor lan ngepyorake awu ana ing sirah. Apa kaya ngono kuwi sing kok arani poso? Apa kok kira poso sing ngono mau gawe renaning penggalihku? Poso sing dak kersakake kuwi mangkene nguculana rantene panyiya-nyiya, buanga momotan sing ora adil, luarana wong sing ketindes, wong luwe wenehana panduman saka panganmu dhewe, wong miskin lan wong gelandangan wenehana pondokan, wong kaudan wenehana sandangan, lan aja awol mitulungi sedulur-sedulurmu dhewe. Yen kowe nglakoni mangkono aku bakal ngasokake kasih kamirahanku kaya padanging srengenge ing wayah esuk, lan lelaramu bakal dak buang. Aku bakal tansah nunggal karo kowe lan mitulungi kowe. Aku bakal tansah cedhak karo kowe lan ngayomi kowe. Samasa kowe ndedonga bakal tak piyarsakake, samasa kowe sesambat marang aku bakal paring wangsulan. Yen kowe buang saking panganiaya sing ana ing satengahmu lan saking gumunggungmu lan saking tembung ala lan aweh pangan marang wong sing keluwen sarta mareki wong sing kecingrangan, pepeteng sing ana ing kiwa tengenmu bakal malih dadi pepadang kaya raina. Kowe bakal tansah dak tuntun ana ing lan dak waregi srana samubarang sing becik. Kowe bakal dadi kuat lan sentosa kaya taman sing akeh banyune, kaya sendang sing ora tau asat. Wong-wongmu bakal bangun meneh benteng sing wis suwe dadi kemuran ana pondasine sing saklawase. Kowe bakal kasebut ahli ndandani benteng lan omah-omah sing bobrok. Ganjarane netepi dina Sabat. Pangandane pangeran mangkene. Menawa kowe nucekake dina Sabat lan ing dina kuwi ora golek panggaotan, yen dina kuwi kok ajene dadi dina sing kok sengker, kok hormati srana ora lelungan, ora nyambut gawe lan ora caturan sing tanpa guna, kowe bakal ngalami kabungahan marga anggonmu ngabekti marang aku bakal njunjung jenengmu nganti kowe bakal kajen ing saklumahing bumi, lan kowe bakal ngrasakake berkah tanah sing tak paringake marang kowe saka leluhurmu Yakub. Aku pangeran sing ngendika. Oke.